Rumiyin windela sekedap guna nalikane disukani duta wicara duta pangucape Bapak Waridi sareng Ibu Dasya kunua ngadek ujak ngucap kongsia bocah waras kaya mau kaya bengen bisa dolanan bisa tuku baso kok lamonan anak hajatan Bapak Waridi garep nanggapnya singa Depok terserah singa Depok masih ngedibaik kebeneran singa depoke olie deke sedulur dewek siapa cewa? Deke bapak watak minaka ponakane bapak Waridi oh mulane ditang iki dinan iki lamun cara wong dutang garep disuruh tangi lamun secara wong kaul garep dilubarakan mulane bokat besuk kemben aduh ini bocah sih lah ketulisan bos ini telah bocah ya aran bocah ketemu aduh panah bebek nah iya iya rasulan kangge senok sapitri bokatan sukiki emben gardolan ning karang gardolan ning sawah arep nenjog ning solokan arep nyabrang ning kali dalang gung dalan perapatan ora kena ngalang-ngalangi perjalanane sapitri oh sebab apa wong urip ngalem dunya iki wong ngucap kudu dikaulaken mulane bokat besuk suki kimben manusia jalma lulu atau setan ora kena nagih sebab lamun cara wong dutang at dibayari lamun secara wong kaul arep dilubaraken mula sekar kentir kagangin kentir kagangir mulane suki kimben ora kena ngalali perjalanane nok sapitri lubar luar nah sekian nok capitri ngulati sedulur kang sejati nah minangka kian diaturi kon pada temo iku sing arep ngupai temon ya iku tak akui karo sedulur nok capitri nah senoknya menek wis silahkan nok butane butane tekumbangin bapak wata wis wis balik ning tempat panggonane masing-masing nok menek sedok kene-kene ini kena krosine ayo lagune pengantin baru kang mas
Ya,